apa pamer watuk iki asline. Lah awakmu yo ngono. Dehem. Sele Ora sangge Ora sangge Lah piye to? biasa. Lah sing viral lho. Selendang biru ngono lho ngono. Ora sangge Bocah kaya larangan atau wipis. Dadi keploke kaya manuk dara. Ya. Selendang biru sing ngono. Nyanyi yo. Ngapa mbok ngene iki biane kok. Aku lho dikeploki kaya iku penyanyi Geliga kae. Jerene antangin jenenge saiki. Kae lho. Gilga iso. Ya Geliga dikeploki ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah dungone. Iya. Sebagai dagelan yang baik. Iya. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa ndang ngomong Sedih. aja mbok gandoli karo selendangmu selendang biru untuk aja nangis mas aja nangis Aku terusnya awakmu iki lho. Lah aku terusnya awakmu lho kok malah mandek nangismu lho. lah awakmu melu nangis dadi tak cup-cup Sing biasa lho, biasa kok. lagi menjiwai loh Ya, rasanya- menyanyi itu harus dengan perasaan menjiwai dengan emosi ngono lho Aku melok lho. Aku melok nyanyi. melu Ya. oke enggak berarti awak dhewe wenehi imbauan to Pak Ya. jadi ngerep kita party bro ngono kuwi Ya. oke Aku manut canom saiki. Sele wes awakmu dadi kendang ae dadi kendang Ya. aku melodi Ya. Wis meneng ora, meneng. oke men kek Meneng wis atasane. 1 2 1 2 3 pol TikTok tak awakmu kok biasmu. tuwek kok lho Lah pal for your pal. hitungan Inggris lho 1 2 3 4 Aku apa kendang apa? kendang Sing nangis sapa? yuk kendang sing penak kendang apa Karek delok dangdut apa jaipong apa Banyuwangi? yo Banyuwangi Jaipong